membawa syafaat Allah dengan melafazkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sebelumnya, izinkan kami di sini untuk membacakan beberapa susunan acara yang akan kita lalui bersama. Yang pertama, pembukaan. Kedua, penampilan tari dolanan oleh Bolo Konco. Yang ketiga, sambutan-sambutan. Keempat, doa. Yang kelima, penutup. Sebelum melangkah ke acara berikutnya, marilah kita buka acara ini dengan bacaan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dengan membaca basmalah tadi dapat memperlancar acara kita pada malam hari ini. Acara selanjutnya, penampilan tari dolanan oleh Bolo Konco. Kepada Bolo Konco, dipersilakan. Ucapkan selamat HUT TANI GRASI yang ke-35. Semoga Desa Pematang Tinggi selalu aman, damai dan makmur serta sejahtera. Kami beranggotakan 30 anak-anak Pematang Tinggi, baik dari Dusun 1, 2 dan 3. Terima kasih atas partisipasi dari orang tua dan rasa semangat anak-anak serta izin dari Bapak Kepala Desa. Semoga pemerintahan Desa Pematang Tinggi selalu berjaya. Selamat menyaksikan penampilan dari kami, Bolo Konco.
Aku. Yowes, aku Neng Budi. For
Terima kasih atas penampilan dari Bolo Konco. Acara selanjutnya adalah sambutan-sambutan. Sambutan pertama, sambutan dari Bapak Kepala Desa Pematang Tinggi. Kepada Bapak Warsito AMD, kami persilahkan. Sun Mas sampun disepoti luar biasa. Mugi dados rezeki barokahe rencang-rencang punakawan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketingale kok radi adem. Setunggal mulai nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sing jawab salam mudah-mudahan rezekine melimpah. Dilimpahi keberkahan, dilimpahi lapang rezeki, senikmat sehat. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillah ajmain. Rabbi sholli sadri wa yassirli amri walul udasan min lisani yasqahu qawli. Yang kami hormati Bapak Ketua RT, RW, Kepala Dusun, Bapak tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu hadirin yang hari ini, malam hari ini berkesempatan hadir di acara tasakuran kita, yaitu acara gelar pentas budaya campur sari dalam rangka HUT Transmigrasi ingkang tigang doso gangsal. Ya, alhamdulillah kita semuanya dalam keadaan sehat walafiat, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Salat serta salam tidak lupa kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan lafaz Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Kepada Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula mboten panjang kali lebar amargi wedal sampun dalu niki wonten rencang-rencang ingkang tebih. Alhamdulillah setunggal malih kula hormati Mas Petro menika pimpinan saking punakawan dan rencang-rencang pemusik pengrawit campur sari niki wonten saking Pekanbaru, wonten saking Siak, wonten saking Inhu. Nggih, selamat datang di Desa Pematang Tinggi. Ya alhamdulillah beliau mendukung acara kita untuk meramaikan gelar budaya campur sari. Bapak Ibu yang kami hormati, alhamdulillah dan kami berterima kasih kepada seluruh panitia yang
telah menyukseskan acara yang mudah-mudahan sampai hari kedua besok, ini hari pertama dan hari kedua besok itu akan kita adakan sholawat akbar. Dan pada Bapak Ibu, kami harapkan bisa datang berkumpul di sini kembali, akan dihadiri langsung Ustadz Gus Hakim ya. Jadi kami harapkan Bapak Ibu bisa berkumpul kembali di sini. Dan pada malam hari ini kami selaku pemerintah Desa Pematang Tinggi juga mewakili seluruh panitia, mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila kegiatan dalam rangka HUT Transmigrasi kurang dari apa yang Bapak Ibu inginkan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan kami juga berterima kasih kepada Bapak Ibu yang telah mendukung support dari pendanaan, pikiran, pekerjaan sehingga acara ini bisa berjalan dengan lancar. Mungkin hanya itu saja Bapak Ibu, dan nanti juga akan dilanjutkan ada beberapa tampilan. Mungkin ada satu lagi tampilan dari anak-anak kita, mohon bersabar pada Bapak Ibu semuanya karena ini adalah potensi. Jadi kita perlu nguring budaya ya Bapak Ibu semua. Ini anak-anak kita yang perlu kita jaga, yang perlu kita lestarikan budaya kita di desa kita. Mungkin hanya itu saja, saya akhiri wabil taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan oleh Bapak Kepala Desa Pematang Tinggi. Selanjutnya doa yang akan dipimpin oleh Bapak Salianto. Kepada Bapak Salianto kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita merenung sakedap nyuwun meminta nugraning Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugi-mugi pagelaran wonten ing titik kalenggan mangke widodo nirsambi kala mboten wonten alangan purno adiwasana kalis ing rubodo. Hayu hayu rahayu. Ila qadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammad wa 'ala ali sayidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i mursalin sayyidina wa lana Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Allahumma akbir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimin muslimat ayyaman rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana warhamna kunna minal khasirin. Allahumma innaka pun karim tibul aqwa puana. Allahumma nas'aluka ridoka jannata min sakotika wa nar. Allahumma arinal haqqa warzuqna tibaah warina batila batila warzuqna jinabah. Allahumma inna nas'aluka salamatan bidinna bil jasadina wasyatatan bil ilmina berkatan berzikinna dan qoblal maut warahmatan indal maut mendekran batal maut. Allahumma amin alaina bisakratil maut wa najatil maut. Allahumma inna nas'aluka ridoka jannata min sakotika wanar. Ya Aziz, Ya Aziz, Ya Ghafar, Ya Rahman, Ya Rahim. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih kepada Bapak Salianto yang telah memimpin doa. Memasuki acara terakhir yakni penutup, kami selaku pembawa acara mohon maaf atas kesalahan baik disengaja ataupun tidak disengaja. Sebelum kita akhiri, marilah kita saksikan bersama penampilan tari jaranan dari Bolo Konco. Terima kasih akhirul kalam kami sampaikan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bolo Konco kami persilakan. This. Thank you.
Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kalon nuwun. Sagunge perlenggah para tamu. Para pamong pambating praja satriyaning negari. Para kadang karang taruna. Para kadang masyarakat desa pematang tinggi. Kula sakadang campur sari punakawan. Pimpinan kula piyambak Mas Petruk punakawan ingkang mijil saking laladan desa Lubuk Kembang Sari SP 5 Indo Sawit. Kalau dengan dalu punika nuhoni dawuh tinimbalan saking Bapak Kades Bapak Warsito lan panitia lan masyarakat pematang tinggi sedayanipun. Lumantar berkonco punakawan campur sari wonten ing rikalodhangan mriku badhe hanggelar badhe kiprah maring hiburan panglipur wonten ngarsa panjenengan sami kanthi asanti kuncaraning bangsa awit saking budaya makarti mukti tomo. Mugi panjenengan sami wonten ing rikalang rikalodhangan mriku manggio basuki manggio bagyo mulya. Salajengipun wonten ing rikalodhangan mriku kala badhe hamiwiti lampah lumantar Purjang Seniwati ingkang hanyang guyung wonten ing pahargian lumantar para kanca punakawan ulang tahun transmigrasi desa pematang tinggi yang ke-35. Semoga Bapak Kades diberikan umur panjang sehat selalu banyak rezekinya. Amin. Semua masyarakat masyarakat pematang tinggi khususnya diberi panjang umur sehat selalu banyak rezeki gemah aripah loh sinawi kerto tentrem murah harjo murah sandang pangan tandang pangan. Monggo kita sesarengan wonten catur widowati atau empat penyanyi sesarengan prokonco campur sari puno kawan salam pambungo semoga monggo mbak. Mbak Puput, Mbak Dwi, Mbak Uut, sama Lu Anjas. Thank you.
sesarengan puno kawan Sinar Audio. Pabuka saking perogatang campur sari puno kawan dan live streaming YouTube. Wah ini mas siapa mas? Cek Allah YouTube-nya apa? Oh mas Khairuddin Official. Nah, Khairuddin Official live streaming YouTube. Oh YouTube. Haa dan selamat datang Pak Polisi. Wah dan keamanan loh. Keamanan. Jadi terima kasih untuk Pak Kades. Iya, niki niki kula jope asline dadakan lho, Pak. Wah, dadak merak maksudnya dadakan iki. Dan nggih, iki mau luar biasa sudah ada penampilan budaya dari sore, Mas. Lain daripada yang lain. Yang lain. Soale ning kene pawange wedok iki tak delok. Lho, kandhani kok. Wah, pawange wedok kaya giring bebek. Puno kawane pentas ning ndi-ndi mengeti adicara ibaratnya ulang tahun desa. Baru ini saya lihat ada kegiatan anak-anak seni budaya. Weh, mantap. Ngetok kelek kene iki pandemen budaya gedunge seni. Seni ya. Kudu ngati-ati. Kula tak kandhake mau kuncaraning bangsa, kawentaring bangsa kuwi saka budaya. Saka budaya. Dadi nek sering uri-uri budaya mudah-mudahan. Ning lek iso ya aja nguri-nguri tok. Tegese tembung Jawa kuwi nguri-nguri ya. Ngurip-urip nguri-nguri iki tegese dhewe nonton kaya ngene nguri-urip iki tegese nanggap kaya ngene tontonan iki ana telung perkara weh apa kuwi ya ngene iki campursari tontonan tuntunan sing kebak tatanan weh lah tontonan iki pamirsa nonton ae dhewe kuwi campursari kuwi ditonton tuntunan nuntun kabeh barang sing becik paripasan kaya penyanyi ya sanggulan sandangane ya sopan tekan ngisor ditonton sing apik sing kebak tatanan iki tegese trapsula sopan sopan santune para kadang-kadang kanca-kanca ya wah jan yeh jan seragame anyar ora anyar iki lawas ndase tok lho anyar ndase agende iki tekane
Nggih, matur nuwun kagem Pak Kades. Nggih. Juga kali ini didukung sepenuhnya ada audio sinar sound system audio. Nggo nguri-uri budaya iki nek iso aja mung setahun pisan Pak Kades, nek iso ya setahun ping pindho. Setahun pindho yung kuwi mesti siji hari ulang tahun Tramigasi. Ya. Nomor loro 17. Nek iso ya punakawan terus ora kira-kira. Heh. Ya gentene kancane ya ora apa-apa kok. Kok kaya dapil pemilihan umum wae dadak nganggo wilayah. Oh, dadak wilayah-wilayahe desa kuwi Pak Kades, ya. Kecamatan Pak Camat, kabupaten, bupati, provinsi, gubernur, ya. Negara kuwi presiden. Nggih ta? Lah kandhan iki. Jan matur nuwun karo Pak Kades segenap warga Desa Pamatang Tinggi. Punakawan digotong rene wis disiapi son karo rejing sak minimbane gedine eloke ra jamak. Kanca-kanca teko wis alat karo tekuk ngene iki wis disiapi son, disiapi rejing, wis matur sembah nuwun Pak Kades. Iki mos ana welingan. Apa kuwi? Penyanyine ditekne sing saka adoh. Lha penyanyine punakawan ya adoh kabeh. Niki anu enek sing koyo sing lima lembah subur iki enek. Enek kok Bangladesh piro? Pengungsi Rohingya. Heeh. Iya, Mbak. Kok enek to iki? Gak enek. Ditekne dhisik sing saka adoh, turun sing saka lor. Saka Kota Pekanbaru wonten Genduk. Uut. Yah, utami. So! Mbak, kowe cocok iki nari karo cah cilik-cilik gimana? Aku ancene sik bocah lho, Mas. Cah edan. Edan yo. Semene bocah. Bocah iki. Dene sepira? Nek nek umpama di bareng iki cah cilik-cilik wis jane gek cocok tenan. Oh, aku ki ancene sik SMP. Sampeyan Mbak Puput, wah didandani jaranan iki seru jan sip kowe. Iki semene. Mau arepe melu ning kono wedi nek diae padoni. Jeng aturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Lurah. Pak Kades. Lah, beda. Beda to, Mas? Beda, kalau lurah itu kan dia sudah PNS. Oh, gitu. Itu wilayah kelurahan. Kalau Kades itu di desa-desa. Oh, ngono to, Mas. Sugeng dalu Pak Kades. Oh, wis tak baleni. Heeh, sugeng dalu Bapak Ibu warga Desa Pematang Tinggi. Desa Pematang Tinggi. Pematang Dhuwur. Pematang Dhuwur. Pematang iki kan anu toh? Ya sing bonggo kuwi lho. Kuwi sing dinggo iki lho, kuwi Pematang. Kuwi dudu Pematang. Dudu ta? Dudu. Anggen yo sing dinggo loro kene iki Pematang. Nek nggone sampean Pematang apa? Pematang iki ya kaya sawah, kaya iso. Aku iki jane ngene kene ngerti. Piye? Nggone dhekne iki Pematang Sayak kuwi lek pengen rono kene takono iki. Kuwi keluargane keluarga kethek kabeh, Mbak. Termasuk ora sampean? Ora, ora. Iki ulang tahunnya aja disebut to ya transmigrasi ulang tahun transmigrasi yang transmigrasi 30 yang keberapa Mas 35 sampean ngerti transmigrasi artinya apa Mas transmigrasi wah aku ora tran kok ora ngerti aku ora melu tran kuwi nggon migrasi kuwi tegese pindah dadi nggon pindahan pindah nggon kon Jawa teko kene transmigrasi oh kuwi tegese transmigrasi ana pepoyane Makarti Muktitomo. Heeh. Segese kerja bareng ben bukti sing apik. Oh, ngono. Ngono kuwi transmigrasi ya. Heeh, transmigrasi. Oh. Kalau desa setempat 35 tahun, kalau kita nasional 73 nggih, Pak. Nggih. Untuk nasional seluruh Indonesia, ulang tahun transmigrasi itu yang ke-73. Tapi liyane gak enek kok kene enek ya nggon aku gak enek. Wah, nggonmu ki ya. Ya kudune ki sampean ki lho, Mas, usul ngono kuwi. Ngene kono ki ora tau enek apa. Kuwi berarti ora kreatif. Kene ki pancen luar biasa. Kene ki kreatif. Saniki diwiwiti sing gayeng apa sing alus sik. Bah, mosok ya langsung gayeng ta? Langsung gayeng. Tenan iki Pak Kades. Langsung digayeng ke? Oh, iki baca tumup kok ya gayeng. Wah, iya wis panas. Wis jam pira to, Mas? Ora usah nginguk jam sing penting gayeng. Heeh, njaluk gayeng. Nggih, langsung seragen wae, Mas. Duet. Duet iki urung dilunasi ya. Kayak duit. Oh, duit. Ya.
Lagune iki aku njaluke Mas Joko. Manis. Manis pantesan dirubung laler nyanti-nyanti. Ora aku dirubung semut. Rubung semut aku. Kok laler-laler ki bangke sing dirubung. Sane kok. Wong ayune koy, wong asune koyo ngene kok dirubung. Mamados ta? Adus lah. Nyuwun sewu Pak Kades, kula wau adus pintune besi, dadi tak tutup aku ora iso buka. Kok ongkel-ongkel beyuh piye iki aku? Iki ngrembug adus. Kamar mandi seh wetan ki. Kowe mau sing seh kene apa seh kono? Seh kono. Aku seh kene kok. Sing endi Mas sampean? Ora nek ciduke. Sing ndi? Sing belah kono. Sing belah kono. Heeh. Aku nguyuh butuh tak celupke ngono ae ora nek ciduke. Mula aku mau rono ambune dadi ra enak. Ayo ben ora enak kok iki kuwi. Yo. Puno kawan. Manesyo. Sesarang Pulhan Cobono Kawan Sinar Audio Sound System. Yo YouTube apa mau YouTube Hairudin Official Live Streaming YouTube Hairudin Official. Ayo ketenan kono. Yo yo yo. Manis deh kue manis tambah manis yen kowe ora lemes yen mesem manis ngungkul di matu saya bisa rontak ke jantungku. Ngalah
Matur nuwun, terima kasih. Matur thank you Mbak Uut. Kepareng lenggah rumiyin. Yeah. Jan langsung diangkat kumpiah ora apa karena suasanane juga wis rada anget-anget piye wis rada piye ditunggu kanca-kanca apabila untuk masyarakat Pematang Tinggi ada yang mau pasumbang lelagon request lagu dipersilakan gabung bersama Sepuro Kawan Puno Kawan reketek itu sakolor ngidul-ngidul ada Puput dari Kabupaten Siak ya monggo nduk Puno Kawan Sinar Audio System bersama panjenengan. Sugeng dalu Mas Petro, Mas Adi. Nggih, wilujeng dalu Mbak Puput. Niki dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, warga Pematang dhuwur. Pematang Tinggi. Lah ya tinggi iki dhuwur. Oh iya. Ya nek desa ki ora oleh dileleh. Ora itu. Tinggi ya tinggi kok. Oh, teraku kaya ning Suriname Jumah ya jemunten. Bolali. Bolali ya mbok wangsul ya ora oleh. Pajul kesupen. Ini kini panggah ya mas. Pematang Tinggi. Pematang Tinggi. Acaranya HUT Transmigrasi yang ke-35. Wah, seumuranku ya mas. Masa lagi 35 tahun. 5 tahun. Kabeh podo makarte bareng, mudah-mudahan bahagia. Amin. Iki wis podo bahagia. Nengok kondisinya sekarang sudah mukti. Masalah yang diutang karo ora ya kabeh ki yang diutang. Iya, iku pribadine masing-masing. Lah yo. Ya sing diutang warga Pematang Tinggi cepet lunas. Sing sakit diparingi sehat. Amin. Sing urung duwe sawit gek ndang duwe sawit. Amin. Sing urung duwe utang lek ndang utang. Aja Mas. Ndang utang saurana. Timbang digawe status ning koyo nggone rahmat mau. Aja. Gak oleh kok Mas. Ya niki sesarengan Puno Kawan saking Desa Lubu Kembang Sari SP5 Imbu Sawit. Tak komandani dhewe Mas Petro Puno Kawan. Wong pengiritan kok. Kandhani aku rene iki ngirit kok ora sanggowo recing ora sasane cepake Pak Kades. Oh nggih. Semete kon nggo kanca-kanca truk. Pak Kades. Iki asline karepe Pak Kades. Nggih. Asline kuwi lek cahe ring kesan. Ganden ngono kuwi ya wong seni, musik ya gandewawi ya jos gandos, ya ta. Tak gawa kumplitan. Ngono. Ya sabar to Mas, engko nek musak musik piring nanggap kaset. Ora tau mbok kowe. Heh, ora tau mbok. Aja ngomong krungu kadang. Kowe nek apik men Mas. Aku karo kae mbok kok. Dipangi seragen ya Mas. Seragen Tina. Ya garwane wong liya wae. Engko tak enehi kae, jek enek. Wah, ijek loro Mas, tenang wae, tenang nang pikirmu. Sing kelungan loro, sing riapke loro. Nek iki bagian tuwean. Heeh. Mosok kowe tuwa semu. Aku tuwek lho wis. Penyanyiku paling tuwa umure 35 lho. 40 gak tak tampa. Kok yo aku ki 30 kok yo. Lah yo 40 gak tak tampa. Gak ditampa. Sampean. Ya monggo Mas. Monggo. Sesarengan Puno Kawan Sinar Sound System Audio. Hey. Mas Santo. Bengok-bengok kendang joget. Ada perias kondang Mbak Wina. Mbak Wina Rias. Terima gaji Mbak. Uang belaku
Official. Yes, ya. Gambare bening. YouTube. Oh, YouTube to. Eh, kamera kono. Piro Mas kamerane? Enek to. 4 kamera ngendi iki? 1 2 3 4. Aku wedi golek sor panggung ngerti ak dhewe-dhewe mah mlebu ning kono. Gak apa-apa, malahan mbok iso, Mas. Mbok piye? Wis koyo alas roban. Foto, Mas. Heeh, kuwi tenan apa ora? Ngecap rambah sesuk. Oh, bali cah pekok hitung-hitung guru tekan telu. Mas sih sing bengok-bengok ket mau nyur lagu napa, Mas? Engko dulurku lanang Dodo ya arep nyanyi. Mas Dodo. Heeh. Kayane sing bagian tengah kene iki lho. Napa tengah no? Wis to, nyuwun pangapunten punakawan iki kegayengan pokoknya sorry aja ya kalau terlalu gayeng gitu, Mas. Lah piye? Ya sapa ngerti kono njaluk sing ra patek gayeng. Oh iya. Punakawan kalau gayeng sorry aja. Iya. Yeah. Maka sorry ditanggap meneh. Gek nang ditanggap meneh ngono. Ya engko diseneni. Oh iya. Mosok kowe kuwi ae ngundang ngono. Neng apa siramu tega ninggal aku thank you.
Pak Kades. Nyon lagu napa, Pak? Kuwi genah nyanyi kuwi komandane Gandewa musik jazz ngono ya. Lah wingi kepanggih teng mriku nggih, Pak. Heeh. Kula tapi mboten mbeto para bola. Cek kelingan ten, Dok? Kelingan, Mas. Nggih kuwi anggere ditentai. Soale bayare gedhi dadi aku kelingan. Ora dibayar jet ning bayar gedhi ya, Dok. Iya, matur suwun, Pak Kades. Pun ditimbali malih matur suwun. Heeh. Nyon lagu, Pak, kula paringi bonus lho iki. Engko nyanyi dhewe. Oh, nyanyi dhewe. Oh iya iya iya. Aku wis kae bocoran tembange. Maka ditelas nih ya, Mas. Iya. Neng apa siramu teko karwane wong liya lumantar campursari puno kawan iki apik men to campursari ayo angger pokoke angger SBT malah apik kok angger tenana malah embuh padhe iki meneng sik wah nggih sembah nuwun padhe pokoke puno kawan ki sanggar seni dadi iki campursari ya ditampa jaran tampa jaranan tampa wayang ya budal orkes budal sing sing paling cedhak sesuk karo awakmu tanggal 17 jaranan. Wela dalan. Heeh, tanggal song tanggal 27 ya. Neng gedung ngendi kuwi gedung daerah Kerinci. Kerinci puno kawan tanggal 29 di SP3 Krumutan. Sesuk puno kawan nek ditangkap rasa nganggo petruk wae. Ora usah, gak usah. Nganggo apa? Ya pokoke kok ndak marahi anggarane tambah ya. Ora kok Le, aku ki ngene iki wis pokoke nguri-uri budaya warga kabeh diparingi seneng. Waca sik, waca sik. Wah, kira jamai. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun gending setugal podeng kuning. Pakai bawa. Nomor loro Reok Ponorogo. Kula kirimaken dumateng para kanca panitia sedaya. Matur sembah nuwun saking Bapak Mail. Iki lho. Endi? Iki Mail iki. Weh. Lah iki wudu. Lah iki apa? Oh, lambemu suwek. Lah kuwi B air Mail. Kuwi jaman biyen ki amplop air Mail. Oh, jeneng amplop ta? Mail. Kaget kan nek tulisan biye iki Bapak Mail ngono tulisane nek merek amplop. Mail. Ana tindiye. Cunduk laris berkah barokah Allahumma amin. 200.000. Nyicil 100 tapi. Oh. Ya urung lunas urung. Ya jenenge pira-pira ki ya rejeki ditampa. Heeh. Kuwi tak goleke serumbung. Oh ning kene to. Sing ngene. Adae saweren tak gawe brojong. Heeh, engko gen kebak kanggo parkir miskin. Urutan saklajengipun. Rek wis mengke dipun pinangkani nggih Pak Di. Iki tak bagi dhewe-dhewe, khususe campur sari dhewe ndangdut dhewe. Iki jatahe ndangdut pokoke podhangku ning mumet. Monggo saking laladan Kabupaten Siak ugi ada Tui Hindriani. Semoga ya Nduk. Sesarengan puno kawan ya kasengguyung makarya sesarengan ugi ya, saking para kadang atau bolo sinar audio sang susah. Yo komplit yang jenenge campur sari campuran dari sari-sarinya musik dan lagu dikumpulkan di campur sari
Pemain iki yo campuran. Campuran ana saka Pekanbaru, Kabupaten Siak, Indragiri Hulu, enek. Kabupaten Pelalawan. Tak lalawi. Enek kok Batak, kok Dayak, kok macam-macam enek. Mosok iya. Mosok Batak. Sing ndi? Sing Batak sing ndi? Sing ngebas. Sing Dayak. Ha iya. Sing Dayak sing ngendi, Mas? Aku ra wani karo. Eh, Dayak iki kae lho. Kae lho. Sing ketipung. Kae sing main. Sing ketipung saka Dayak Kalimantan. Mas Kiro. Mas Kiro. Kak iki sing iki, Mas. Mas iki Papua. Papua. Wis saka Papua. Kulo salam, Nduk. Nggih, sadurunge pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng sonten kagem Bapak Kades. Bapak Warsito. Bapak Warsito, Bapak keamanan, Bapak polisi. Iya. Bapak niki sesepuh nggih, Mas. Nggih, para sepuh pindah sepuh Bapak RW RT komplit sak perangkate. Ugi masyarakat Desa Pematang Desa Tinggi. Desa Pematang Tinggi. Nggih niki dalam rangka hari ulang tahun transmigrasi yang ke-35. Sik, ulang tahun iki ngerti ora artine ulang tahun. Lah ulang tahun ki apa? Ulang kuwi tegese kembali. Kembali. Dadi ben eling jaman semono. Semono. Babat alaseno kene aja kursi kedar hiburan tapi babat alase iki rekasane wong transmigrasi. Nggih. Nek Pak Warsito iki termasuk lair neng kene, lair enten mriki enten Jawi, Pak? Oto Jawi. Beda aku. Kowe apa kuwi? Pak Warsito lahir ning Jawa. Awakmu? Aku ning Jawa no. Beda karo Petro. Sampe nanti? Aku lahir kok ngene Simbok. Eh, ya betul. Kowe Petro kuwi mbiyen lahir e pijane mbokne gak gelem lahir. Lah piye, Mas? Dipaksa di wah, anu terus lahir neng kalen tidak idak kiri. Masa ngono? Iya, mulo raine hancur. Ngene iki ta? Iya. Ora apa-apa barokah oleh. Monggo lagunya tadi ada request Bodang Kuning. Nggih niku mangke. Nanti untuk Mbak-mbak e ya ta. Niki diparingi dikasih sragenan. Sragenan. Iya, monggo tembangi napa? Bareng Puno Kawan didukung oleh Sinar Audio Sound System. Dino Minggu. Ya, dina Minggu. Nggih, buat bapak-bapak, ibu-ibu, mbak-mbak, mas-mas yang mau request lagu monggo, yang mau nyumbang lagu monggo nggih, Mas. Ya, dipersilahkan. Oh, yeah. Thank you.
kadung dandan ora teko. Ora teko. Ya Allah. Coba sego minyak wangi entek sak gendul. Jajan ki, Nduk. Pripun Pak Kades? Lanjut. Wah, lanjut, Bun. Apa Mas Kera? Apa wi? Heh. Cancane kowe neng ngendi? Iya. Janjine lumantar campur sari punakawan ya. Iki sih ana siji sijine tintake siji mboko siji malam hari ini pokoke gayeng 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 ki nyuwun sewu sadaringipun mbok menawi mangke enek hal yang kurang nggih berkenan di hati panjenengan tentunya kritik saran saking panjenengan bolo-bolo punakawan bolo-bolo punakawan apik itu ditengok dari mananya dulu ha, ha. Kadang-kadang enek sing hal yang sedikit terselip ora apike mana tak jenenge menungso kuwi lumrah kanggonan kleru lali ino wis biasa wis siji saka Kabupaten Indragiri Hulu ada Anjas Nur Fatmala kuwi nek apal men iso apal jurakan pasir we'll be right back.
Selamat malam Wilujeng Dalu, good night Nduk Anjas. Selamat malam Mas. Ayo, saiki lumangsaku kutek metrekol. Wong kene iki juragan pasir. Meri. Koral, pokoke anggar butuh pasir karo koral golek ana Anjas. Bisa. Ora ra nyanyi ngunggahke pasir. Wantesan anggar ora nyanyi pangkat. Iya to. Kene sapa sih? Lah. Jangan ke belakang ekornya. Oh, keinjek. Eneng ae. Buntute kira aku mbok idak ya ngono kuwi. Aja mbok idak buntute nyang ngarep mbok idak lho. Oh, iya ta. Lah, aku anggere siji sangono mire ae bocah kira iki. Ya, heeh. Idek ya leoleh iki ya ngendi. Ku mbiyen. Kira ta. Lah ki mau nang kono nggon sore maju sithik. Neng pompa air itu diunggah neng bis. Nah, lo sesok di anu eh. Rica-rica. Pak orang. Oh, jenenge diganti. Apa? Kero kire. Orang ngono jenenge ya Ari Sukero. Ya nduk. Madiun Ngawi. Oh, dikasih. Habis ini nanti ada request. Mas Anto, selamat malam Mas Anto. Wah, rumang sapa? Bose sapa, Mas? Sawe ne sering-sering dicok apa lah. Aku iki saploke suwi ra dijak lali ya. Heeh. Mergo gak dijak iku lali. Heeh, awake dhewe lali ya. Sesuk gak dijak gen kelingan. Ono saiki dodol lampu iki mau. Eh, jope ra kena didum ngajak Petruk tekor ya, Mas. Lah iya ta. Mas tekor ono ngajak aku dadi terus ora sida. Monggo dikasih ada Madiun Ngawi bersama Anjas Nur Fatmala. Bunda kawan, semoga. Oh, pakai RAL. Oh, request pakai RAL. Oh, pakai RAL. Ah, request pakai RAL dikasih. Kelingan mantan. Ojo. Rentok. Aku kangen, kangen karo seliramu. Gak kelingan aku. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin sepedino ra bakal ilang jeneng ruhi atiku. Kau ingin kering janjimu.
Oh,
Baik, terima kasih sembah nuwun matur tinggiun doa anjas eh. Madiun Ngawi bersama Puno Kawan Pak Dewi toko kuduk menai rezeki leh ya, 200 bayu. Nah, tembangnya siji pepeling sing ongko loro sambel kemangi ya, ora sambel kura ora wis ganti kemangi iki enek pamundut juga permintaan badhe nyumbang lagu Mas Petro lagune suketeki kalih Tatu lagu saking Didi Kempot ingkang badhe nyumbang lagu Galuh Pakuan. Oke siap, nanti dituruti satu per satu masuk kotak infak isih ono request yang penting antri nggak diturutke requeste. Ini ada Podeng Kuning pakai Bo sama Aryok Pono Orogo. Kula kirimaken dumateng para kanca panitia sedaya matur sembah nuwun. Monggo kaderan jeneng Nduk Uut dari Kota Pekanbaru bersama Puno Kawan. Semoga. Ya. Monggo ini pamungutane Podang Kuning. Maka ini sesarengan Sinarau Rusak Rusun bersama Puno Kawan. Nyonggo iki dipenyet oh, sik ta yo. Senengane kok wong edok ora sabar. Langsung ditumpak. Ya, ki mau ki tak pikir wis urip. Oh. Apa yo nek urip ki ra ketok. Rupane ora nek iki, Mas. Ja iki sing dikersane apa, Mas? Podang Kuning karo Arya Pono Araga. Podang Kuning sik. Sing reok sapa? Pakde. Pakde. Pakde sing ndi? Pokoknya orang ini orang ditulis Pak Dimail ngunae tulisannya Pak Dimail Bay Ermail Pak Dimail ki kawane upin ipin tau hah pokoknya ngono bay wanai pun dang kuning puno kawan sumonggo. Tasih lumantar para kanca Puno Kawan kasengkuyung wonten sinar audio sakjagad yo esu awan ning omah wis ora krasa keluyur sing tak sayang I'm
Punakawan campur Sarinya Indonesia. Asik mas. Sinar audio sound system. Sihono reyok pono rogo wis tembangi apa ngono tabuhane reyok ngoten Pak Di nggih to Di direyokne entok dedet entok dedet sik iki pripun oh nggih saniki nggih kondang mule. Monggo, enten sing badhe nyanyi ya. Heeh, oh, bar lagu iki ya. Bar direngne sik ae. Wis lak bali. Biasane ngono. Ya. Ayo reok entak dendet entak. Oh. Karepmu tembange apa karepmu dileboni? Yo, cincin, cincin. Oh, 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 no. Iki sing reok sapa mas? Mboken bae kon reok. Mbak Agung. Lagu yo kosek ta
lebonono liwong ra apa-apa, Nduk. Nah. Dileboni liwong ya. Ayo lebok. Lebok liwong. Hae. Ha ha ha. Musiknya tetap jaranan, panggil liwong. Oponger. Ya. Siap kelimung, musiknya tetap jaranan. Yo. Dadi piye coba? Ya engko dadi tambani Marsono. Kira sing nek kuwi. Wah, lah cilaka. He! He he. Jarane cah cilik sok ora jamak wis do kesel. Heeh. Heeh, sing penting wis dituruti siji pokok siji. Sembah nuwun. Eh, Mbak Wut saking kota Pekanbaru. Arek wis niku wau caping gunung napa? Wedang kuning kalih Reyok Ponorogo sampun katerakan. Sadaringipun wonten kalajengaken request pokok request. Monggo katuran Bapak Babin utawi Bapak Babin Kaptenas dipersilakan untuk memberi sambutan sepatah dua petah kata. Monggo dipersilakan naik ke pentas. Belah kiri, Pak.
Ndak, masa kurang? Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik semua. Yang saya hormati Pak Kades beserta perangkat. Yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu sesepuh desa, masyarakat desa Pematang Tinggi. Yang saya hormati para seniman. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita bisa berkumpul di lapangan sepak bola 4A dalam rangka HUT Transmigrasi yang ke-35 tahun. Selawat beriring salam tidak lupa kita hadirkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Di sini saya selaku Babin Ketimas mengajak kepada bapak-bapak, ibu-ibu, pada malam hari ini ada hiburan rakyat, ya. Untuk itu tetap menjaga Kantimas keamanannya, sama-sama kita untuk menjaga tidak ada yang gangguan-gangguan hal yang tidak kita inginkan. Yang kedua, ini telah masuk masa politik. Untuk itu kita tetap menjaga Kantimas. Beda pilihan itu hal biasa, namun silaturahmi tetap kita tingkatkan. Jangan beda pilihan kita tidak tegur sapa. Untuk itu tanggal 14 Februari tahun 2024 silakan bapak yang sudah memiliki hak pilih silakan datang ke TPS yang telah terdaftar di DPT-nya. Yang ketiga, ini udah masa libur anak-anak sekolah, tahun baru sebentar lagi Natalan. Untuk itu saya menghimbau kepada bapak ibu yang berpergian untuk menitipkan rumahnya, ya, menitipkan rumahnya, dan hati-hati ketika berpergian menggunakan kendaraan. Malam ini mari kita sama-sama untuk meriahkan kegiatan HUT Transmigrasi. Ya, mungkin bapak-bapak, ibu-ibu asli sini, mungkin saya bukan asli sini, Mas Petruk, saya orang rumah aja yang di sini. Kebetulan saya Babin Kantimas di sini, saya untuk menjaga keamanannya di sini. Untuk itu, mari sama-sama malam ini kita jaga keamanannya. Jangan ada melakukan hal-hal yang tidak saya inginkan. Sempat itu terjadi, ya, mau tidak mau, suka tidak suka, maka hiburan saya stop. Mari sama-sama kita untuk menjaga Kantimasnya. Cukup sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sembah nuwun Bapak Babin Kamtimas, ya. Jan himbuane wis akeh. Iki mesti diaturi lho. Masuk udah masuk waktu politik ya. Politik. Mula kuwi diaturke. Kabeh kono TTP omah TTP ndek iki omahku tak TTP nggonmu ora oleh. Ora oleh. Jadi ra nek nggone. Wah, kemaki ndang omahe apik aku dipameri kon mampir aku rung sempet mampir are sangone opo aku. Sangone turan bataku kowe ya. Weh. Kendaraan berkendara supaya hati-hati iki dalane wis apik dari pasar Uku sampai sini aku mau pangkling bayu dalane luar, luar biasa ngerti arep petrol ya karena apa kalau fasilitas jalan itu diperbaiki berarti di dalamnya ada maju yeah. Wilayahnya gitu nggih oke iki mau ono request nggih iki mau pepeling karo suket teki mar nyanyi dhewe nyumbang aku. Oh, pepeling karo ngono sambil kemangi sik, nano Mbak Puput. Monggo kataran jemening. Yeah. Sarengan pura kawan. Pepeling karo sambil kemangi. Engko sok katekine arep nyanyi dhewe monggo. Nggih, monggo. Niki napa riyen, Mas? Pepeling. Pepeling riyen, Pak De. Oh, nggih. Bekso nyanyi, Mbah. Joget, Mbah. Mbak Kakung. Joget.
Oh nggih, monggo mriki mboten ana apa? Mboten apa-apa, Mbah. Santai mawon. Omber mriki, Mbah, jembar. Jembar sange jembare lek wong Jawa jembir. Sange ngabange abing. Nggih. Monggo, pepeling puno kawan. Semoga. Saking ngombone ombi. Iya ombi ini, jembir. Nek ora, saking ngombone ya ora ombi, luwer. Puno kawan yo, kancane mar. Yeah!
Aja sembrono iku perintah agama ngelingono nang donya mung sedhela sabar lan tenang pasrah sing kuwasa yo yen kabar semoga selar Luna siji iki mau teko meneh arek kuwese napa Mas nemu anduai iya nemu karo nemen nemu bar nemu terus nemen nemen mergo kepanget mergo ora kuat ngampet dadi nemen lha ya wis enek tindih lunas sampo ya iya matur semai nuwun nggih Pak sampo nyukani lagu kan nggo bebeling kawake iki leres niku Mas iki napa malih niki wau wonten sambel kemangi sambel kemangi kok kemangi tar aku kemaki saking pedese terus kemaki ya ora no saking pedese ya pedis no nggih monggo katerakan sambil kemangi sesarengan puno kawan dan juga sinar sound system audio ya live streaming ya. YouTube panggung Khairuddin oh, iya. Official kabeh komplit kelompet ya Mas kelompet nggih ambo Mas apa walah eko iki tekan kene bareng kuwi karipan alah kok kok cedak mahmu to kok gak ngampir ke cacah ya, moga. Moga Mas. Blak blak no, blak blak no. Tak tungki, tak tungki. Blak blak no. Hey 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 hey. Oh
aku ningali sing gedhi yo. Mbah, ningali mriki langsung, Mbah. Oh, mriku nggih. Oh, nggih. Anu, nek irunge pesek men ketok ngoten. Jan. Apa, Mas? Gogon ya nyusul. Gogon? Heeh. Ora gogon sing mati pelawak kae iki jurip. Aku bingung sapa ngono. Gogon sing bolone kira. Oh, ngono. Sepe telu. Oh, iya iya. Mangga. Peling kalajengaken sambel kemangi. Ora kuwes kanca-kanca para kadang nom-noman ya ana ndang dute ana dumes. Iki mah ya enaken loro nemu karo nemen. Nemu karo nemen. Iki sing nyumbang lagu mau Mas apa Galuh Pakuan. Galuh Pakuan. Ya, Galuh Pakuan suka teki dipersilakan untuk monggo Mas Galuh Pakuan. Iki Mas apa Mbak kuwi ora roh. Lenang kok lengeke mau. Lenang. Bunti mau Mas e, monggo. Baik ya Mas Setia, terima kasih matur nuwun sangat kemantan Purwonco Punokawan yeah, yang pada malam ini hadir untuk panjenengan semoga terhibur yeah. Dan tentunya pundi wae nggih sing rekes Galuh Pakuan endi piye Galuh ora mbuh nyanti mau lah sing endi to lah wong rono kok to Galuh sing endi Pak Kades sampean enggak ada. Sik tak wacane sik ngendi. Bener ora to jenenge? Galuh to. Oh, klaru. Nyumbang lagu ketok elo. Oh iya, spesial dari Galuh Pakuan. Iki tegese iki dinyanyekke ngono ta? Iki nyumbang lagu kok. Oh iya, Om Petro nyumbang lagu siji suketeki, loro tatu. Lagu Didi Peyot, Didi Kempot. Telu suket kolonjono. Dari Galuh Pakuan. Monggo nyumbang lagu. Mana Galuh? Nek gak anu tak lewati dhisik. Nek gak enek engko di bendi nyanyi iki. Sapa ngerti cik nguyuh? Ha. Oh iya. Engko kan dipanggil terus dipedrotkan gak penak. Gak penak wong wis lunas. Monggo ada Dwi Hindriani ya.
request ada nemen dan nemu. Nemu. N2. N2. Iki mbae mo sing njaluk bah jan kandhane ya kene iki gedunge budaya. Budaya. Kebake wong seni kok le dadi ya. Muga-muga pari puno kawan iki ya iso. Iso. Kinyune. Sesuk neh ya sing penting anu puno kawan melih Pak nggih. Nah. Nggih, aman nggih, Pak. Pokoke ora dadi kala. Lah iso kandhane ya. Iki cuacane kok dingin ya, Mas. Ora apa-apa. Penake kaya ngene kok, kaya lekne ngasi lho ngene iki. Iki akeh kok, Nduk. Mau sembri. Mbak Wina kaya ngasi nek mbon ngantuk kendurwawan. Eh, kuwi arep duet nembang kok. Jare wis ngantuk awet mau kok le siji rono le siji rono bah jan rumah sawah. Kuwi arep nembang. Yang manis siapa yang punya? Ngono kuwi. Yo, monggo. Nemen nemen mbok nemu. Nemu dulu baru nemen. Oke. Kepada Mas Citra Kira. Sopo? Citra Kira. Nemu dulu. Nemu dulu terus langsung nemen. Eh. Sampeyan ngerti ora artine kira? Apa Mas? Kira ya apa? Kere ra ketara. Oh, kira iki dadi tegese ke iki? Kere ra ketara. Ro iki ra ketara lek ke iki kere. Dadi kere ra ketara. Oh, berarti sugih. Sugih. Heeh. Bocahe santai. Kira ya semene. Awas HP-mu. Bersama Puno Kawan Campur Serinya Indonesia. Ada no. Mo. Spesial buat yang meminta nemu. Mas ati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane kekamu tadi tombong ngobati ati sing loro muga ikhlas nompo tekan besok nanti sing paling ngerti marang kahanane ati aku mau semangat. Ayo Eko jogan yang arepan usapi lagu sing brebes mili pepun sane ati kinario kembang wangi sabar-sabar ngomong aku muka selawase tadi si ciri.
Hargoy mas. Matur suwun kanggo Pak Kemari sing ngamati namo slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti Pada Mari sing ngamati bagi biar pergi ana kowe sing ngajani matur sudah dikasih. Nge. Kita lanjut tadi ada nemen ku jenenge N2 Pak Kades. Lagu saiki N2. Nemu nemen. Lek biyen pencipta lagu yang tidak diketahui NN gitu. Lek NN iki ya nemu terus nemen. Piye Pak Kades? Lah matur sembah nuwun lho Pak Kades. Matur nuwun Pak Kades. Sembah nuwun. Pak Kades mboten nyanyi to? Nyanyi no Alah, pak nyanyi to biasanya yo nembang dua to langge nambahi apa to mas iki arep iuran apa piye kok kok nambahi urunan arep urunan apa hah kok kok wis ijol ki kok mule ijol munggah rene ra apa-apa kok aku rasa nembangnya dinei lho urung nyanyi wis dikeki yo mas lho cah kuwi iki wis mudeng lho tak pesake kok cah kene heeh gampang sampe nar nyanyi. Iya. Sing ndi? Yo, nemen. Yo, nemen. Dikasih ada nemen bersama Punokawan. Ye. Kowe ngerti ar nyanyi mas nang nyanyi tak cekeli nomor siji apa lora pena elehmu melenjani janji kowe teko salam buat Dwi dari Jidun ya ya halo bos. Usahaku kurang matiku es pol-polan mas aku doan jebol ketemu kowe ning dalan konangan apa mas kowe kendangan berencana asik sana Yeah.
pikiran bahagiamu aku gampang. Sudah dikasih ada nemu bersama nemen nemu nemen iki nek arek wes teko endi adi bolo-bolo eko imo le iki cak mutungan ijol dhuwit takon ijol kene rasa ijol ke to kok iki ana ning omah yo ijol ning ngene ijol enek lagune dumes kuwi iki termasuk seni ngono kuwi kok yo cakae memang seni la iya apike siji apa kuwi aku senenge ngono anggere bareng agar mampu sembuh sakit ya. Iya. Dikasih ada request dari Eko Dumas. Dumas. Moga ada Anjas Nur Fatmala Puno Kawan. Bentar Mbak. Oh, coba lihat sik ta ya. Winaya Yahmene. Kin, Cik Yahmene yo kowe iki yo jan weh lah. Yo rada kowe rada adem-adem sithik. Gak patek penak Yahmene tenan ngandul aku. Takok Wina to. Yahmene gak penak ya, Win. Loh, ayo, lho, coba lihat sik lho. Andane ada Dumas bersama Punakawan. Oke ya Mas Setia, matur sangat semua. Semoga Anda terhibur dan tentunya jangan lupa besok aktivitas Anda masih tentunya aktif ya. Jaga kondisi, jangan sampai ngantuk, jangan sampai omje. Punakawan. Ya, kita kasih satu tembang request Dumas. Thank you.
putus sapa sapane sing awale perhatian ning akhire siramu sing malah ilang. Makasih Mas Eko. Cheers.
tak turuti ya Dumas. Dumasnya nyawer gitu Dumas diweneke dite tong kuwi dite turah kono sing diambung duwite. Alah. Alah. Jambu alas Mas karo sampean. Sapa? Mas arep jambu alas. Naik, Mas. Naik gak apa-apa jambu alas kene munggah. Langsung lunas jambu alas. Duit, Pak. Alah alah. Dan kene munggah. Ora apa-apa, ora kok ngisor no, penak ning dhuwur. Heeh, iki live streaming YouTube. Munggah ne. Oke lho, kon munggah hele. Lah ning dhuwur kok nyapa? Penak ning isor apa penak ning dhuwur? Masa iya? Aku ngono ya ning isor gelem, ning dhuwur ya gelem. Kayak sing tenang. Kayak kuwek. Primen, Mbah, kayak kuwek sing tenan kayak kuwek. Law kosong, enggak ada. Kosong, Mas. Melu duwe
kulite ijo sing digagas wis duwe buku. Ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Baik, terima kasih. Dua lagu sudah ada Dumas. Opo kok nang ini lho. Kuwi ta. Aura kowe ku trumpuk ambu kandhane lho. Aku wae tak tak lapi. Ini request satu persatu dituruti dari konco-konco yang ada di Dumai, maksudnya dunia maya. Itu banyak kali. Apa lagu itu? Eneng sayang dua jidun Silikuan Hulu SP6 Arisan Don Basuki. Salam kalau Mas Marsono. Oke. Salam kembali bro. Gerajakan Banyuwangi. Terus Indro Sikri Jalue Dwi kan nyanyi apa mau cinta cinta apa? Ah ya bener. Wah, ini apal ya anggota kita. Oh, kuwi lagune wajib Indro Dwi sing kon nyanyi ngko. Wah, oke men kok raja mak antri ya. Ya bolo-bolo semuanya. Sing penting aman. Satu per satu dituruti masih bersama Punokawan. Mangga gerajakan Banyuwangi, Mbak. Iki Mas Agus njaluke iki njaluke ning Uut ki mau karepe Yamene arep sosi deman. Ayo ngantuk. Ora no, ngantuk no. Wis gayeng kaya ngene kok. Ya sementing digayengke karo Punokawan. Mangga. Oh gas pokoknya, wis toh. Tak gaspol. Gaspol pokok. Apa mas? Gerajakan Iki. Banyuwangi. Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi. Wis enak pokoknya. Siapa sawere we? Duit muntah kok. Alah-alah. Ditukar nih. Sangu yo sakat nih jajan. Lungguh di pasir-pasiran
Kerajaan Banyuwangi sudah. Iki mau mas? Ono tambah nih. Apa mas? Iki gubuk tik. Gubuk tik. Oh, bahasa kolil. Iku mau mas? Apa asmoro. Pengangguran mas? Apa tadi? Sing tiga mas mau. Pelanggaran atau pengangguran? Pelanggaran. Lagu apa? Pelanggaran mas mau? Pelanggaran. Oh iya. Oh semprit. Offset ya pokoknya. Tip. Pelanggaran. Iki ono gubuk asmoro. Iya. Pak Desengai nggih. Joget to Pak Dim. Pak De Sorjan. Pak De Sorjan. Heeh, wong dek ngageman Sorjan. Ayo. Ngagem rasukan Sorjan Pak De Sorjan. Ora nganggo suwe sak esuk. Apa sih? Jare gubuk tik. Oh, gubuk. Ya, dinehi gubuk ku sing pelanggaran ya tak wenehi pokoke siji mboko siji. Ya bagiane sing namaku kan iki durung dadi wong tuwek. Halah, halah. Ayo. Digarap gayeng ya, Di. Ayo. Monggo, Pak De. Oh, ee. Oh, oh, ee. Owe, owe, okrok, okrok. Owe, owe, okrok, okrok. Ee.
apa lancaran kais yo panawati nganti besok ora bakal lali kupok kae kebak cerita mas Surjan. Njuk. Ora oleh pingsan. Kowe ngombe bablasen. Kuwi arep ngombe malah jungkel. Hati-hati, Mas. Lah iya. Catetan sajroning ati. Tatan nuntur saya merga. Makur, thank you, Sembah Nun, Mbak Uut.
requesti lunas gubuk asmoro. Ike nenek requestnya? Usai hono. Anu Pak Kades nyuwun lah buatin Pak Kades. Biasanya jalo. Sajae delok e wis marem ora. Ngono iki pokoke dina-dina musik. Puput. Iki arekwase mau jalo apa? Kamu apa, Cet? Sopo? Anu pelanggaran offset. Oh iya. Kuwi nek to lagu pelanggaran. Enak pelang kok penalti pelanggaran offset ya pelanggaran. Oke. Oke. Apa? Taman Juruk. Kaya awakmu niku nek Taman Juruk madake rupa ya. Iya. Pelanggaran duitnya udah masuk. Terima kasih rezekinya. Sembah nuwun lunas. Oh gak apa-apa Mas. Ora apa-apa Mas. Ora apa-apa santai. Gak apa-apa santai aja. Sangu 50 sing nganti nyawer tak ukae sapi. Piro Mas? 300. Engko tak hitung lho. Wingi nyawer 150 ngomongi 300. Eh. Ya wis. Ora wong kono kaya. Tanggal 17 dino Minggu SP 5. Iki rek sawerane mah kaya wong jaranan ya. Iya, lagune pelanggaran. Tapi piro-piro sampean nyawer terima kasih ya. Baik, ya. Terima kasih matur. Yang penting disyukuri, matur suwun, sing penting ikhlas Mas. Yo dikasih. Ya wis jujur 15.000 ora apa-apa ya. Nek bensin mun tak jebuk ana tak balik iki. Tokno wae, wong ketar ora urung njuk aku ta. Dikasih ada punakawan pelanggaran. Iya. Iya, di sini ya, Mas. Wis ben. Ben tau ngene. Kuwi anggo baterene opo to, Mas? Baterene alkalin kok gak cocok sama. Ya. Oh ngono, awas syuting. Mburimu iki kamera. Kowe kagak gerbar ngemut obat nyamuk to. Gembretek. Iya. Wis Mas, aku wis cukup digembreteki uang Mas, wis ae. Wis. Alkalin. Cukup. Ya, satu koleksi ada pelanggaran spesial buat Mas. Ada pelanggaran. Dikasih yang minta pelanggaran Mas, monggo. Dadi Pak Kades. Berjuang mati matian nanging kowe malah ayo joget coba terus bisa isane kowe ngaran cerita nangis kelaran nutupi kesalahan soan citra padahal sing gawe loro dramamu wis tak waca lunga aku ra gelo yo trimo maling ngempet pare tak angkat gendera putih aku nyerah lambekan tangan dada sayang tresna kuwe silan sigat sapurane sayang ati kuwe sepopolan ora iso nampa perasaan aku belakang ya Mas. Nek ra seneng ngomong ra seneng. Rasa kong kali kong. Sana sana. Awas kabel Mas. Sikir iki kabel. Kabel iki ribete juk. Mas wis yo bayar minta pelanggaran. Hey, iso isane.
Si ada taman juruk, siapa yang minta mas? Ayo. Hah? Tara arep ping piro aku wis ping pindho kok. Malah ngantek ledeng. Masa iya? Oh, lha iku rondo. Lah iya. Iya, pengalaman. Pengalaman berumah tangga udah pernah gitu toh. Iya. Eh? Ora oleh. Nek ra konangan. Monggo Mas Hasil. Iya. Satu koleksi ada. Mas DJ Rohmat. DJ Rohmat dan Kaki. Taman Juruk, Mas. DJ sik ro, takke tempone ro. Ayo mati suara mati yo. Iya, dikasih ada DJ Taman Juruk. DJ Nur Rahmat. DJ NR. Hah? Ya iki koplong tapi versine lho. Kapusan, kapusan. Se
spesial buat Raja Sawer, kita ada di ceketem terus. Hey, neng kota salam, berjalan. Oh,
Oke, terima kasih masih bersama Bruno kawan dan tentunya bagian yang masih dapatkan banyak terima kasih dan kita menggalang suasana kami dan tentunya salam sejahtera untuk panjenengan. Terima kasih untuk semua kru yang tentunya makarya sarangan bersama Bruno kawan. Ada Sinar Audio Sound System. Monggo jeng duwi bersama Bruno kawan. Urung. Sesuk sekolah. Oh gak. Oke, okay, monggo jeng duwi Mas Setia bersama Bruno kawan. Mas sing nyekel duit iki. Terima kasih untuk rekan-rekan kru live streaming. Ora iki lho Mas iki mau sapa jenenge? Lah iya, ayo sampean sing nyanyi. Sapa? Ya nanti ya Mas ya. Mas, nanti mau. Oh, sida apa itu? Sampean sing nyanyi dhewe apa diwakilke? Oh iya. Oh, cah kene kok padha. Kene mai kono kok ya. Gini-gini, Bro. Monggo, Mas. Alah ngadeg to ya gak aku nunggu. Udutmu buangan sik. Arep nyanyi kok ya. Aja gak 500 dibuang. Ora dipateni sik. Ragune sida rendo. Ngadeg to ya gak aku nek gak. Nanti ya Mas ya. Engko nak wis musik wis iki ya. Ah oke, yo sida randa. Ngadeg lo Mas. Oh iya, hati-hati nek kena ri lo Mas. Oke, masih bersama Bruno kawan dan terima kasih untuk panjenengan semua dan seluruh kru yang terhubung ataupun kerja bareng malam hari ini dalam rangka pembuatan transmigrasi di Pematang Tinggi. Ya, bangga. Di Jene Mas. Asik, pasukan joget yuk. Bareng Bruno kawan, kerja bareng dengan Audio Sinar Sound System. Goyang meneh Bruno. Yeah.
tresno welas sejati. Bukasan nis liramu digawe ron. Iya mas. Ora urung saiki dadi rondo. Nanging piye mas kape mau wes kebacon. Wes kebacon. Aku sanggup ngeten. Aku ngelan aku bukan hati jodohne. Aku ngobrawan ne tak enteni rancangne. Orang nyonto mas sampe sabar ngenteni. Sabar ngenteni. Nyatane tresno mudur san suci. Nggih matur nuwun nggih Mas. Nggih. Gala-gala. Ya, apa? MC-ku mendiam. MC-ne bubuk. Iya no Mas. Iya Mas. Piro Mas? Tok jemblu kutlo. Tok jemblu kutlo. Siang. Lintang asmoro ya, Mas. Ayo. Yeah.
Koro. Oke, sudah. Terima kasih. Terima kasih. Oke. Baik, ini ada yang mau nyumbang, nyumbang kendang. Mas kira nek wong arep nyumbang kendang. Baik, monggo, Mbak. Ini lagune Perahu Layar. Kabeh mau. Silakan. Apa, Mas? Baik, nanti setelah Perahu Layar nanti dua buah tembang lagi bersama para konco artis ya. Kopi Hitam karo Permata Hati. Nggih, Mas. Oke. Monggo. Ya, monggo segenap artis dan tentunya selamat malam untuk semuanya Mas Setia dan matur sangat bolo-bolo mari hiburan depan jenengan. Cair. Perahu Layar sih, Mas ya. Wah, iki tukange kendrang Mas Kero rada ambekan sih. Wah. Meroko-roko dulu. Lagi. Wah, santri pokok. Tukange apa drum yo ganti bayu. Pak Baiman tukange ngebas ganti, Pak. Pak Baiman. Yo Perahu Layar dados. Ora maca tak antem iki ngono. Perahu Layar kok maca antem sisan. Ora apa lo. Yo Puno Kawan Sinar Audio Sound System Bruno Kawan kagungane Mas Petro Co. Yang buat kami.
apa mas? Permata Hati, baik. Nyuwun sewu Pak Kades, Pak Babin, ini kita tambah dua lagu lagi om ya. Oke, permisi, baik. Dua buah tembang lagi, permintaan, setelah itu kami stop. Kopi Hitam, Permata Hati. Oke, monggo. Masih bersama Punokawan, sekali lagi dua buah tembang lagu bersama Punokawan. Dan tentunya terima kasih kebersamaan Anda dan rasa aman, rasa nyaman yang panjenengan ciptakan malam hari ini, semoga tentunya berlanjut untuk penghibur yang akan datang. Yo. Permata ya, Hati sama Kopi Hitam. Ayo, ya, Permata Hati. Ya Mbak, bareng Mbak, semuanya. Semoga. Ayo yuk. Permata Hati. Ya, terima kasih Mas ya. Oke. Satu tembang kita kasih Permata Hati. Spesial untuk yang request. Sementara kita berpisah dulu sayang. Kenapa begitu? Tidak sanggup. Kenapa kamu tidak sanggup? Dirimu sudah Mas, begitu besar. Kamu kok mau cekli wae iki ngopo? Ora mbok teke sisan to. Spesial buat Pak RT. Spesial buat Pak RT Nur. Oh,
terakhir Mbak, kopi hitam, monggo lanjut Mas. Baik, nanti selepas ini nanti Pak Kades minta foto bareng bersama para konco Gunagawan. Yeah. Monggo Mas. Kopi hitam. Apa apa? Reggae kopi hitam. Siap. Eh, kopi. Iso Pak, iso Pak. Santai. Reggae kopi hitam. Saget. Pokoke nek dite wis mlebu ki iso. Iya, reggae Mas. Baik, sekali lagi 1-2 lagu-lagu bersama Punogala. Ya. Yeah. Kerja bareng bersama Zina Audio. Masya Allah. Nyambut gawe. Pagi ini terasa ku nikmati. Ku sambut pagi dengan segelas kopi beraromakan kupu-kupu. Kumpulkan rasa kaku bercampur pilu. Dan senyum bertebar di mana-mana. Itu pertanda begitu ramahnya dengan di sekitarku. Sambil berharap hari ini cahaya akan menghampiriku. Kopi hitam kupu-kupu, kopi hitam ku semangatku, kopi hitam ku itu selalu. Yeah. Kopi hitam tak campur susu, kopi hitam semangatku. Terima kasih. Thank you.
campur susu kopi hitam semangatku. Kopi hitam ku itu selalu terima kasih atas perhatian Anda. Sampai berjumpa lagi dalam waktu dan gelombang yang bersama Uno Kawan. Sekali lagi lebih dan kurang kami mohon maaf kepada Bapak Kepala Desa, Panitia, Bapak Bapun Kamtimas. Terima kasih panjenengan sudah tentunya memberikan dukungan untuk penampilan kami malam bersama Uno Kawan. Lebih dan kurang kami mohon maaf dan setelah acara ini semoga semakin jaya untuk pamatan tinggi. Sekali lagi selamat malam dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.